Nah, itu menurut penelitian ternyata Dio Masjid Aqsa itu yang paling dekat dengan pintu nopo langit. Sehingga Nabi Mi'rajnya itu nak setare kok kene niku kesuwek. Setare kok pijakan sing paling dekat dengan pintu nopo langit. Ini pas Sokhrah. Sehingga sudah klop persaudaraan antara Kanjeng Nabi, Yahudi, Nasrani. Mergo komunitas yang dipakai sah. Mulane agama telu iku ora rukun ya ora iso, ora tukaran nggih mboten. Sekarang organisasi dunia itu mesti yang paling jadi lakon ya tiga agama ini, Yahudi, Nasrani, Islam. Abu Dzar dulu itu kalau sholat khusyuk ora karuan. Sampai ono wong wayahe ngulehno untane sangka alas ora sida mulih gara-gara salat Abu Dzar kesuwen. Kanjeng Nabi marah-marah. "Afattanun anta ya Abu Dzar. Apa kamu ingin bikin Islam ini bubar gara-gara wong sholat makmum kowe kecewa kabeh?" Sampai Nabi itu punya aturan yang mungkin kalau orang senang wiridan itu tidak siap. Tapi ini hadis sahih. Kalau kamu sholat jadi imam, itu falyukhaffif, harus cepat. Fa inna fihim ad-dhaifa wa dzal hajat. Karena di antara mereka pasti ada orang lemah dan yang punya banyak kepentingan. Fakana Rasulullah idza shalla wa sami'a sautan Nabi khaffafa sholata makhafata ayyakuna fihim ummuha. Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepet, takut di antara Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepet, takut di antara makmumnya itu ibunya. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Jangan kira orang yang tidak wiridan kemudian tidak melakukan perintah Allah, ya tetap melakukan perintah Allah. Cepat ngurusi bayi itu juga perintah. Begitu juga sampai yang terawih monggo terawih, tapi yang sedang jualan bakso di terminal, orang-orang Islam yang soleh yang ngojek juga sedang dalam perintah Allah karena tolabul halal. Nah, sampean misalnya takok ngotot. Maksudnya yo terawih sih ora apa-apa. Terus bar iku kerja bareng. Pertanyaannya bisa dibalik. Nak sampean berhak bertanya begitu, mereka juga berhak. Ada bakso sik terawih kok dalu ya kena. Kowe nak dadi kiai aja nakalan, orang lain juga berhak cerdas, paham kenapa? Paham ya? Kiai kiai nak terawih jam 8 kok jam kerja. Mungkin jam 2 kena waya wis mulai. Diwalik. Coba kalau mereka balik gitu, sampean apa berani ditantang begitu? Mbok ora dadi kiai cuma menang-menang kan, paham? Sampean berani gak ditantang begitu? Kan tidak berani kan? Mbok ya sudah, kalau terawih ya terawih dinikmati, golek ridane Allah. Ya sudah. Terawih kok uring-uringan. Mereka kesel. Paham, ini penting ya. Seorang ulama harus ngomong ini terus biar konstitusi keislaman tidak hancur oleh ritual-ritual yang sebenarnya dari awal berketentuan sunnah. Tapi ulama tuh sampai nak sing biasa terawih ya terawih mawon. Bahaya sekali kalau sampai tidak terawih. Orang tidak jelas kalau tidak ibadah itu mau apa coba. Malah dok sinetron. Malah. Orang yang tidak jelas itu cari ibadah yang umum-umum saja, nggak resiko. Sama tidak usah ijtihad. Yang boleh ijtihad itu hanya ulama, paham ya? Yang tidak ulama tidak usah apa? Ijtihad. Ya umumnya orang saja, umumnya terawih, terawih. Ya sudah sama ikut saja. Tapi jangan coba-coba mengeneralisasi, menyamakan masalah. Jangan ngira yang sedang tidak terawih, sedang tidak dalam perintah Allah, itu jangan sampai begitu. Itu tidak baik. Kenapa? Tidak baik. Di Ihya itu ada cerita. Sampai cari nanti di kitab Fadilatul Kasbi. Ya, Fadilatul Kasbi. Di Ihya itu Imam Ghazali cerita di antara fadilahnya orang kerja. Suatu saat Nabi itu di masjid bareng cah nom-nom sing gagah-gagah. Pokoke cah nom-nom nderekno Nabi iktikaf di masjid. Karena belum memulai iktikaf, beliau itu masih di teras, masih di sufah, masih apa? Di sufah, di teras. Pas beliau masih di teras, ada seorang pemuda gagah liwat. Cara sakniki nggo pacul apa ning nggone sawah. Tapi Mekah ora ono sawah, Madinah ora ono sawah, pokoke ning kebon. Terus jare cah nom-nom sing seneng iktikaf niku komentar. Halla kana jaladuhu fillah. Cah iku cek siale, umpama gagahe energike dienggo iktikaf ra apik. Mosok gagahe ngono amen kedonyan ngurusi kebon. Ngurusi dunya lah kalau. Apa komentar Rasulullah? هلا تقول كذلك. Kamu jangan komentari demikian. Dia kerja itu untuk nafkahi anak istrinya, itu juga perintah Allah. Atau dia punya ibu yang renta, untuk mencarikan makan ibunya juga itu perintah Allah. Akhirnya sahabat sadar bahwa tidak hanya mereka yang sedang ibadah. Jadi jangan kira yang hanya sing ngeloni masjid tok sing ibadah. Dari awal Islam mengatakan kerja itu ibadah, tijaroh ya ibadah, mengajar di SD juga ibadah, menolong orang di jalan-jalan juga apa? Ibadah. Akhirnya diketahui kalau فنون العبادة, warna ibadah memang banyak sekali. Akhirnya zaman Nabi tidak ada vonis, seneng neng kebun. Paham ya? Mulane kiai kuno duwe cerita. Niki cerita kiai kuno, nek niki ora ono hadise, cerita. Ana wong mondok iku kakak adik. Kiai ini iku makrifat. Sing adike iku kakake men sinau terus. Ora tau masak. Adike pegawean masak, gak pati tau sinau. Kakake ngamuk, wong kok amen ngliwet oleh sinau kapan? Semua aman ngono. Lah dia lala ditegur rung pati seneng sinau. Walhasil wal awal zaman sing disenengi kiai ini adike. Sing didongakno ngalim ya adike. Sesuk kakake diceluk. "Eh, goblok. Kowe ku ngalim kok napa? Goblok." Mestine pertanyaanmu diwalik. Kowe ku iso sinau mergo ana sing masak. Kowe nek ora ana sing masak, ra mangan, ra iso napa? Sinau. Mestine takokamu ngene, sinau masak bareng, sinau krana iso mangan kok. Nek ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine adik mesti takok ngono, sinau terus ra iso masak sing. Padha kowe iso itikaf ning masjid, iku jebule ya nakalan. Mentang-mentang bojo PNS wis ana mangan hari itu. Jebule ke itikaf krana duwe pakanan. Ndak, artinya sesuatu yang sakral ternyata sering bergantung sama yang profan, sing dunia. Saya sama tak bedai, kenapa Islam kota lebih bedah itikaf timbang Islam desa? Karena Islam kota itu sekali Ramadan dinikmati. Kenapa mereka bisa itikaf? Mboten ayem piye, misalnya di tabungan 200 juta. Itikaf mbek sangu ATM. Damel. Ora kesusu mulai, wong ning omah kulkas yo bek. Artinya apa? Ternyata kenyamanan itikaf ya berdasar sesuatu yang ya punya tabungan, ATM banyak, di kulkas juga masih banyak buah macam-macam. Tapi juga bisa dibalik. Orang-orang yang tidak nyaman itikaf karena sedang kerja di sawah, di apa, juga karena demi masjid, demi ibadah. Jadi nggak apa-apa. Ya, makanya mau dawuh Kanjeng Nabi, هلا تقول كذلك. Jangan katakan yang sekarang ke kebun itu kemudian tidak ibadah. Mereka bercocok tanam untuk keluarganya dan itu baik. Untuk orang tuanya dan itu baik. Akhirnya tenang. Bareng Kanjeng Nabi bar itikaf do ngrasa lesu, mlaku-mlaku. Ujung-ujunge ku sing ngekeki daharan pertama niku Abu Ayyub Al Ansori. Yo kok do doyan. Ya, itu kan apa, do kowe darusan ning masjid. Iku sawangane paling ibadah. Kowe semangat mergo ana sing ngirimi kopi mbek jajan. Iku sing ora itikaf, paham? Sing ngirimi sing ora apa? Ya. Ora usah munafik, dadi wong ora usah napa? Intine kan padha wae to, sing masak gedang goreng ya demi masjid. Mergo engko ape dikirimno wong da. Mbok yo wis padha ngakoni, ini susah opo ngakoni kok ora gelem. Nek ora ati elek, paham. Wong ngakoni nek wong liya saleh kok ora gelem. Pangeran swarga jembar mboten ngarah dosokan, rasa kuwatir. Paham? Wong sing ra mbok cocok dua swarga ya ben ning pojok ning ndi kok kowe entuk gonde. Nah, kanca kula cerita ngoten. Jenengan kepen swarga apa, Gus? Nah. Ya kepen ku ya swarga sing apik. Nah, kula mboten. Aku kepen swarga sing sederhana atau kelas bawah. Lah piye? Lara, Gus, ning swarga kumpul Kanjeng Nabi, kumpul nabi-nabi sungkan. Gak bebas. Tak akhir-akhir ya bener, kadang ora bener uteke ya bener. Kalau saat ini sadar, kalau saya ya kepengen swarga sing biasa-biasa wae. Sing biasa wae, Gus, kok iso ngopi mbek aku sadar. Terus yang kedua dekne dia pendapat. Jenengan roh sebabe nabi dek ganteng. Rata-rata nabi ganteng, wali yo ganteng. Kenapa, Gus? Lah piye? Malaikat itu mau kesel. Wong ning swarga iku ganteng kabeh. Nek ngrubah kok elek repot. Tapi nek kok ganteng kan ngrubahi sithik. Ngrubahi ra akeh. Daripada ngrubahi akeh-akeh, wong soleh-soleh ning dunyane digawe ganteng. Dari sampean bu swarga ngrubahi ra nemen. Ya ana wong tukang gawe guyonan swarga ya. Cara kula nggih sah mawon, ora nyolong mawon, sah mawon. Wong bingung gawe job-job guyon yo sah mawon. Wong cara Islam pokoke ora gawe guyonan sing istihanah niku ndak apa-apa. Mun kula terusaken. Israel yang sekarang itu nama sebuah negara, bukan Israel auladi napa? Ya. Auladi Yakub niku diyakini yang paling legal, yang paling sah menerima nubuah. Sehingga ketika Muhammad ngaku jadi nabi dan dia orang Arab, kata orang-orang Yahudi, "لو كان خيرا ما سبقونا إليه." Kalau betul nubuah itu hal yang baik, tentu tidak mungkin orang Arab, kita-kita yang jadi nabi. Nggih, kita-kita yang jadi, kok iso turunane wong Arab dadi nabi? Wong dekne ora wong Israel, ora من أولاد Yakub. Niki sing apal-apal Quran ben ngecek malih. Mpun. Akhirnya terpaksa Quran nerangno asal usul nasabe nabi dan geososial kultural Mekah saat itu. Nggih, Mekah saat itu. Gini ku diterangaken Kanjeng Nabi Ibrahim kan nak Yakub kan bin Ishak bin Ibrahim, nggih. Israel ku auladi Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Quran nerangno bahwa asal usul penduduk Mekah pertama itu orang yang bernama Ibrahim. Kini ku Ibrahim merantau ke Mekah yang disebut "ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم". Ibrahim gawa bojo jenenge Siti Hajar. Siti Hajar ngelahirno Nabi Ismail. Nabi Ismail ngelahirno bangsa Mekah. Mulane وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح napa Ismail. Nak ngono Sayyid Adnan iku anak turune Nabi Ismail. Nabi Ismail bin Nak ngono dadi nabi yo pantes, mergo padha-padha dinasti kalian Nabi ya. Ya. Akhirnya wong Yahudi cek mau kalah. Bukti bahwa Palestina, Yerusalem lebih dekat dengan ritual suci. Gini ku gada Masjid Aqsa. Tapi piye Masjid Aqsa itu luwih identik mbek Nabi Musa, sing kurune sakwise Nabi Ibrahim. Akhirnya Quran cerita, nak tua-tuanan tempat ibadah ya tua Mekah. Mergo Mekah sing keceluk pendirine Nabi sinten? Ibrahim. Akhirnya Quran rangno "إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين". Dalile napa? Malah dalile "فيه آيات بينات مقام إبراهيم". Kalau enggak percaya, cek. Di situ ada sisa-sisa bekas kaki telapake Nabi sinten? Ibrahim. Iku nunjukno nak Mekah luwih tuwa tinimbang Palestina. Mergo paling banter Palestina itu Nabi Musa, Mekah Nabi Ibrahim. Padahal ning kono ana maqamu napa? Ibrahim, itu jejak kakine Ibrahim zaman bangun Ka'bah. Wah, akhirnya polemik. Nah, ini mesti tak sebut Nabi itu ngadepi polemik antara wong Yahudi, Nasrani, dan Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga oleh terminologi internasional tiga agama ini disebut sepupu. Itu dulur misanan minduan. Mboten sepupu piye? Wong ujung-ujungnya wong Yahuda. Yahudi itu kan nisbat ning جدهم iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim sangka ibu Sarah nglahirno bangsa Yahudi, sangka ibu Hajar nglahirno bangsa Mekah termasuk Nabi Muhammad. Akhirnya ora iso wong Yahudi mbek wong Islam gak kangen-kangenan, ora iso misanan minduan, ora cocok lah tetep kangen. Ya saling ya ora iso. Karena tidak ada bangsa religius di dunia kayak bangsa Islam dan bangsa Yahudi. Kristen ora pati religius. Paling religius itu Islam dengan Yahudi. Orang-orang Yahudi yang sudah kaya raya kayak George Soros, kayak siapa. Oh, itu pedulinya sama agamanya bukan main. Israel itu negara kecil tapi kuatnya bukan main. Karena apa? Orang-orang Yahudi itu fanatik dengan agamanya. Beda dengan orang Katolik. Mereka tahu kota sucinya di Yerusalem, dipindah ning Roma ya gelem. Oh, Yahudi mboten, nganti sakniki lah entek miliaran dibiayai tenan gimana supaya Yerusalem kembali ke pangkuan Yahudi karena di situ ada situs-situs suci. Ngotot tenan, dibiayai tenan. Wong Katolik Protestan ya pindah kok repot. Artinya apa? Bangsa Yahudi memang religius betul, berani mati betul. Nganti sakniki wani perang tenan. Di PBB mati-matian tenan. Mbok diasingkan ulama apa komunitas internasional ngotot. Mergo mbae iku yo religius. Nanti kalau ngomong-ngomong Yahuda itu mirip santri. Dekne yo kepengen nakal, tapi kepengen bar iku soleh meneh. Jadi kok wong soleh sebagai fitrah manusia ya tahu ngebet, tapi ya tetap kepengen tetap soleh. Jadi ya hak ngebet ya keturutan, tapi ya tetap soleh men. Iku koyok Yahuda, itu mbah-mbahe wong Yahudi nu religius. Ketika Yahuda iku gething mbek Nabi Yusuf pol gethinge. Dia ngerti nak mateni iku dosa. Ketika dulur-dulur usul, ya wis nak Yusuf itu paling jadi masalah, jadi problem. Saiki pateni ya. Jawab Yahuda, لا تقتلوا يوسف, ojo kegeden. Dosa mateni napa? Cukup وألقوه في غيابة الجب, cemplungno sumur. Ngono aja apik. Cemplungno sumur sing يلتقطه بعض السيارة, tapi aja mati sing kira-kira ono sing nemu. Wedi dosa gede nemen-nemen udah wedi. Paham ya? Rumangsamu Yahudi salah nemen boten. Mane kadang ya bener Gus Dur temen apike wong Yahudi. Ya Gus Dur wong pinter, maksudnya ngomong ngono ya tetep dipikir. Sing roh padha wong pinter ngono tok masalah kan. Lah men royak tak kandhani, maksud. Pintere anutan jenenge. Ojo ojo pateni. Ya cukup dicemplungno sumur ngono wae sing يلتقطه بعض. Ngono cek ditutup nek وتكونوا من بعده قوما صالحين. Tapi engko ya saleh meneh. Jadi koyo wong soleh sing maksiat, mbok maksiat delok wong wedok, mbok maksiat seneng dhuwit, tapi engko istighfar. Jadi ora siap, abangan nemen napa? Ora siap. Tapi kalau ngempet temen-temen ora kuat to manusa. Lha iku mirip Yahudi. Mulane bangsa Yahudi itu bangsa yang religius. Saya itu punya buku karangannya Karen Armstrong, peneliti agama termaju sekarang, terkini sekarang. Itu dia cerita, belum ada bangsa yang religius kayak umat Islam dan orang Yahudi. Orang Yahudi itu yang hidup di New York, di kota-kota modern dunia, itu tetap punya panduan kitab sucinya. Dan mereka masih pakai ortodoksi Yahudi. Cara berpakaian kalau ibadah ya pakai ketu sing cilik di belakang. Masih pakai ortodoksi nopo? Yahudi. Karena mereka bangsa yang nopo religius. Jadi jangan kira yang paling religius sampean betul. Sampean kan keturunan putihan wis mikir kula keturunan ireng terus. Padahal ketu ini tahu digo musa. Paham ya napa digo. Nggih Sudomo Murdani ya keturunan ireng ini pun ketu nasional. Ya padha sampean ketu putih ketu Yahudi. Yahudi ketune putih cilik. Dadi padha nek angen-angen padha kabeh. Mulane agama telu iku ora cocok tapi kangen. Mboten kangen iki sebenarnya. Sampeyan nak ndelok pendeta iku jubahan apa jubahan? Coba. Nak pidato nganggo tongkat napa mboten? Tongkat. Lah bedane apa mbek Pak Khotib? Padha khas-khase ora cocok tapi kangen. Pancen tiga agama misanan mindoan. Asal usule cocok ra cocok ya mirip. Mbok kowe ra cocok kok ya mi. Khotbah ya nyekel tongkat, ya coba. Nggo pakaian lengkap. Ya ora ana tradisi coplok ketu. Mereka nganggo ketu koyo turbus, kayak nganggo ketu ala sampeyan, tapi ya padha hadiahnya tetep pakai tutup kepala. Kristen Yahudi PP modern terus khutbah celananan kau-kausan singlet nggih mboten. Ya tetep pakaian resmi kebesaran. Nggih nutup aurat, ora terus blodor nggih mboten. Sama. Cuma wong Islam darani ngono iku serban, wong ngono darani iku selendang. Tapi ya padha, ngono selendang mbek serban bedane apa? Padha-padha dikalungno ning. Mergo sejarah tiga, makanya peneliti-peneliti internasional tiga agama ini kok banyak miripnya. Saya itu pernah ditanya sama peneliti internasional itu di Jogja itu, "Pak Bah, berarti betul ya cerita kalau Nabi Muhammad itu ya masih keluarga dengan orang Israel?" Ya mau arah misanan biduan. Sebab itu Quran piyambak ngakui tiga agama disebut agama Semitik. Sebab itu Quran ngaitno sejarah Islam mbek sejarah Taurat dan Injil. Jadi gua tiap Quran diterangno mesti مصدقا لما بين يديه من التوراة والإنجيل. Kanjeng Nabi piyambak kepengen napak tilas leluhur. Ini Kanjeng Nabi dikandani Pangeran. "Mat, kowe nak ning Mekah tok ora sempurna. Leluhurmu ora ning Mekah tok. Termasuk ning Masjid Aqsa." Mulane Nabi di Mi'rajno, di Isra'no من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Kok Nabi ya tau dinyak wong Yahudi-Yahudi. Ngaku Nabi ra apal pintune Masjid Aqsa. Oleh. Kowe ku ngaku Nabi kok ora roh jumlah pintune Masjid Aqsa. Dari Kanjeng Nabi, "Ya, tapi aku tetap Nabi." Dan itu langsung di mukasyafah. Nggih. Niku didudono Jibril pintune Masjid Aqsa jumlahe sakmene, sisine ngene-ngene. Terus Kanjeng Nabi nerang. Kalian yang Yahudi. Sampai wonten sing Islam, mergo gak masuk akal. Muhammad kok roh tenan. Mergo Nabi ku dimi'rajno namung sak kedepan. Lah niku sakjane awal-awale Isra niku menjawab pertanyaan Yahudi, nak Nabi tenan mesti tahu ngijak sokhroh sing tahu diinjak para nabi. Ini sokhroh teng Masjid Aqsa. Mergo Mekah gadah makom Ibrahim, teng Masjid Aqsa wonten apa? Sokhroh. Dimi'rajno Nabi. Terus dari cerita Kiai kuno, terus Nabi nyancang buraq nih. Neng Mekah dicancang ning pinggire Ka'bah sing saiki dienggo mek sugihan wong India biasane. Mergo riyen jarene sakane dienggo nyancang napa? Buraq. Dadi nek ibadah do ngeloni napa? Saka niku. Wong kula ki nate dijak kanca kula. "Gus, gak ngeloni cagak iku." Lha piye? Jare mari sugih. Kowe aku tekan ning ngarepe Ka'bah aja kedonyan. Ambune wangi ya. Nah, iku mergo dhisik ceritane tau dienggo nyancang napa? Karo dene buraq ya kok nakal, kok isih dicancang bareng. Lah niku dibutuh teng Masjid Aqsa dicancang meneh ning pinggire sok. Lah, itu menurut penelitian ternyata Dio Masjid Aqsa itu yang paling dekat dengan pintu nopo? Langit. Sehingga Nabi Mi'rajnya itu nak setare kok kene niku suwek. Setare kok pijakan sing paling dekat dengan pintu nopo? Langit. Ini pas sohroh. Sehingga sudah klop persaudaraan antara Kanjeng Nabi, Yahudi, Nasrani. Mergo komunitas yang dipakai sah. Sah. Mulane agama telu iku ora rukun ya ora iso, ora tukaran nggih mboten. Sekarang organisasi dunia itu mesti yang paling jadi lakon ya tiga agama ini, Yahudi, Nasrani, Islam. Misalnya apa jenis perkumpulan antar umat beragama seluruh dunia, ujung-ujungnya lakonnya mau telu niku. Ya ora cocok, rukun meneh ora cocok, rukun meneh ngoten. Dan di internasional malah kental sekali. Seperti dulu Yasir Arafat yang dinikahi ya wanita kitabiyah. Kalau di komunitas internasional biasa, kuat sekali. Nah, ini kalau namung cerita kenapa surat Toha dan banyak surat kados teng surat Qosos, di surat-surat yang lain banyak cerita Nabi Musa dan orang Yahudi. Karena tiga agama ini pernah dengan tema yang sama, dengan isu yang sama. Nah, kemudian ada yang terjun bebas, yaitu di era tahrif. Itu sing disebut teng surat-surat Madaniyah. Ini rumah tenangan ya. Ini orang oleh terputus sama kok salah paham. Ya. Era-era surat Madaniyah lebih menitik beratkan sisi berbeda. Ini ku wonten يحرفون الكلم عن مواضعه. Itu rata-rata di surat Madaniyah. Dijelaskan bahwa kitab-kitab Taurat yang Injil yang sekarang di tangan mereka sudah edisi tahrif. Meskipun tidak semua. Tidak semuanya di muharraf. Cuma edisi tahrif itu dimulai dari siapa? Para pencatat sejarah beda-beda. Kalau rata-rata sejarah internasional ya nulis mulai Lukas, Matias dan sebagainya. Tapi itu kan orang-orang kemarin. Kalau zaman Nabi tentu yang dianggap tahrif tidak mereka kan, itu kan sejarah yang terkini, toh, gitu. Era Nabi tentu tidak itu kan. Paham ya? Nah, ini terus wonten masalah. Tapi meskipun ono masalah tahrif, piye wae sebagian isine Taurat itu bener. Sebagian isine Injil gini apa? Bener. Daripada ora roh pase di sing salah di sing bener. Nah, ditakoki, Taurat itu piye? Ya kitab Allah. Tapi saiki ana sing dirubah, ya nak pas tepaan padha mbek Quran ya kitab Allah, nak ora ya ora. Mulane Kanjeng Nabi agar ditakoki sahabat, Ya Rasulullah, saya ini baca kitab-kitabnya orang Yahudi, ternyata mirip dengan Quran. Jare Kanjeng Nabi ya, nak ditakoki ngoten nggih. لا تصدقوهم ولا تكذبوهم. Kowe ngiyani ya aja kok nang pas tepakan sing tahrif. Gorohno ya aja nang tepakan sing padha. Lani لا تصدقوهم ولا تكذبوهم. Iku sing disebut ning gone juz 21 ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. Gak usah debat masalah tema-tema samawi kecuali dengan sesuatu yang lebih baik. Lebih baik cara Jawa gak melok-melok, paham ya? Napa gak melok? Karena temanya sama. Sama tak ceritani yang tema ini, mun kadung kula buka. Pakar-pakar Yahudi Nasrani zaman Nabi Muhammad itu gemar sekali ngetes Nabi Muhammad untuk ngetes daya intelektual yang jelas-jelas dari ciri nubuah. Jadi ciri apa? Ngomong Yahudi nak takok melete-melete, nyerung Yahudi mulai pinter-pinter. Mat, aku takok lima hal. لا يعلمهن إلا نبي sing roh mung nabi tok. أو رجل أو رجلان umpama liyane nabi roh paling wong siji wong loro. أو رجلان ya termasuk dekne, maksudnya termasuk apa? Lha niku persis lafate hadis kula apal. لا يعلمهن إلا نبي أو رجل أو رجلان. Oh, itu terbuka di depan orang banyak. Mas, apa jare Kanjeng Nabi? Nah, takokane khas religius, ora kok takok. Ngono anak nabi ini ra iso. ما أول طعام أهل الجنة. Pertama wong mlebu swarga iku sarapane apa? Pusing kan? Mangan sego ora wong Jawa. Masa mbok jawab mangan pecel kan mboten. Lah niku Nabi ki wis padha cara kasuse Kalijaga mbek Siti Jenar pertanyaannya nganggo sasmita gaib. Jawab Nabi ki spontan. زيادة كبد النون. Gorengan atine iwak nun. Ora padha ora paham. Sahabat sing ngomong apa kok. Pokoke nganggo sandi. زيادة كبد النون. Pokoke gorengane atine iwak nun. Takoki meneh. Mat. Wong iku kok kadang mirip bapake, kadang mirip mboke. Iku asal usule piye? Nabi jawab meneh. Unsur sing ning anak sing sangka bapak apa wae, sing sangka ibu apa wae. Nah, sampean masih sering maca buku fisika takok ngono pusing. Spontan. Lah sing lucu iku ana pertanyaan sing dijawab malah keliru. Ketok bodhone, yaiku ويسألونك عن الروح. Nak roh piye, Mat? Itu ketika Nabi bisa menjawab lancar, banyak ahli kitab itu akhirnya masuk Islam karena yakin tidak mungkin bisa menjawab begitu kecuali seorang Nabi. Sebab itu kalau kriteria itu kamu dustakan pisan, ya berarti kayak dusta, mirip kriteria yang disahkan oleh Islam. Bahkan Kanjeng Nabi populer jadi Nabi ya barokah pendeta-pendeta Kristen, barokah tokoh-tokoh Yahudi. Wong kula maca teng tarikh niku ngeten, teng Hayatus Sahabat, teng kitab-kitab. Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak teng Sam ambek Abu Thalib. Kanjeng Nabi nunggu ganteng. Abu Thalib ditakoki mitra bisnis iku sapa? Anakku ya. Goroh. Musa iku jelas calon nabi, ora ngarah anak-anak. Lah kowe kok roh apa hubungannya jare? Nabi akhir zaman niku termasuk مذكور في الكتاب nak mati bapake mati zaman ijek ning kan. Kuwi berarti kira ngarah bapak. Iya, aku mau pamane. Wuh, detail sekali. Makanya dalam tarikh-tarikh awal nubuwah mesti sing roh iku roh Ibu Buhaira. Napa roh ibu napa? Mesti begitu. Termasuk Khadijah. Khadijah itu roh kenabiannya Nabi Muhammad itu zaman Nabi umur 25 tahun. Jadi sampean barang ya terlambat roh Nabi. Di Abu Bakar ya terlambat, Umar ya terlambat kan. Sehingga Khadijah itu penasaran terus duwe غلام. Pembantu lanang nih jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang. Jait cek. Cah iku duwe kapasitas piye dicek. Perjalanan ning ndi diderekno. Ternyata تطيعه السحائب. Bareng dicek piye kowe roh piye Muhammad? Wah, piyambake jen luar biasa. Niku mboten nate kepanasan. Pokoke mlaku teng gurun pasir niku تظله الغمامة تطيعه السحائب. Mendung niku menyertai perjalanan Muhammad. Lah engko nak pas santai-santai ning wit, misale srengenge iku mengsle ngoten wite iku anut mengsle srengenge sehingga Muhammad iku selalu untuk iup-iup. Terus jare Khadijah, "Nak iku nabi tenan." Akhirnya Khadijah ngelamar kepengen dadi bojo Nabi. Paham? Khadijah umur 40 tahun, Nabi umur 25 tahun. Nah, ini cerita, wonten kitab ini. Bareng dintenteni jebule ra dadi nabi-nabi. 25 tahun gak sida dadi nabi-nabi. Wah, matekno wong. Khadijah sempat mamang, gak keliru. Nah, pas kejadian Nabi umur 40 tahun, Nabi kan wong umi, entuk wahyu tenan tenggene gua napa? Lah, Nabi ku ya cek jolo, wong umi ku jolo. Roh malaikat Jibril disama malaikat mati wedi tenan. Mulane mulai melayu yo kemulan mergo wedi. Dadi entuk ilmu tapi napa? Wedi. Mergo nyongkone malaikat napa? Pati. Bareng Mbak Khadijah pun dikemuli, isuke dijak konsultasi ambek pakar Taurat dan kebetulan masih pamannya Khadijah. Ini jenenge Waraqah bin Naufal. Cerita ini ditulis Imam Bukhari di bab Dalailun Nubuwah. Ini di bab nama Dalailun Nubuwah. Karena Imam Bukhari itu orang Soviet, orang Azerbaijan dulu, pokoknya ikut Soviet Timur. Itu beliau mengambil Dalailun Nubuwah itu justru yang versi non Muslim. Ini versi non apa? Muslim. Karena kalau wong Islam kan ya wajar ngelem Nabi. Ini Warokoh ijek Nasrani. Akhirnya Warokoh takok. "يا ابن أخي، ماذا ترى?" Kan Khadijah konsultasi, "Ya Ammi, ini suami saya ngalami kejadian begini, begini, begini." Terus dari Warokoh, "Ya napa? يا ابن عمي، ماذا ترى? Kamu melihat apa?" Cerita. "Saya ketemu orang begini-begini di Gua Hira, gini-gini. Makhluk itu cirinya begini-begini." Niku pertama Warokoh ngomong rujukane Nabi Musa. "هذا الناموس الذي جاء به موسى." Yo iku persis malaikat sing teko ning Musa. Mesti pertama kiasnya, analoginya dengan sinten? Nabi Musa. "هذا الناموس الذي جاء به موسى." Itu di kitab Bukhari diterangkan وكان امرأ تنصر في الجاهلية ويكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب. Dia itu penginjil yang masih asli, yaitu dengan bahasa Ibrani ya. Dan dia mengajarkan Injil itu ditranslasi ke bahasa Arab. Paham kan napa? Bahasa cara saiki penyalin ya, penyalin saking bahasa Ibrani ke bahasa napa? Arab. Dan itu langsung Waraqah bin Nawfal muni ngeten. "Sayang, Cung, pas besok ben diusir kaum aku paling wis mati ya. Saiki wis tuwa." Langsung sesuai kriteria karena dia tahu ciri di antara sisi Muhammad adalah engkau diusir kaum kaum. Kanjeng Nabi yo GR, wong dekne anak manis. Selama ini beliau diperlakukan terhormat karena beliau turunan Quraisy dan perilaku sosialnya baik. Nabi yo janggal. أومخرجيهم. Masa mereka yang baik sama saya nanti ngusir saya? Dekne yo GR, mangsane wong apik terus. Jarene Kak, jare Warokoh, ora ana wong sing ngemban amanah koyo kowe kecuali sok men diusir. Karena Nabi mulai meriang. Mergo pertama dadi nabi wis ndredeg wedi Jibril. Saiki entuk kabar pertama calon diusir. Nah, karena Nabi secara psikologi itu dewasa Khadijah, sehingga semenjak itu sebagai psikolognya itu Khadijah. Ini sampai teng riwayat-riwayat فوالله لا يخزيك الله أبدا إنك لتصل الرحم وتكسب المعدوم وتحمل الكل وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. Ya Muhammad, kamu tidak usah susah. Kamu punya perilaku sosial yang baik. Pasti Tuhan akan melindungi kamu. Tuhan tidak akan menyia-nyiakan kamu. Kowe tenang aja. Wong apik mesti dilindungi Pangeran.